Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suwe ora jamu, jamu pisan godhong waru. Suwe gak ketemu, ketemu pisan gak isok turu. Mergo ngenteni acara Kangen Kartolo. Ya apa kabare dulur kabeh, seger waras? Alhamdulillah nangkene probo ngancani sampean kabeh. Sak durunge probo ngeterno cerita kanggo sampean kabeh, probo nduwe parian. Mangan soto nang Kediri tukune numpak sepeda. Emko cat kayu dan besi mengubah yang biasa menjadi luar biasa. Nah, koyok ngene mang contoh parian sing digawe probo. Gak bosen-bosen probo ngilingno kanggo sampean sing nang omah gawe parian saake-ake kirim nang JTV temai bebas. Pokok sing penting sopan. Lucu gak popo, sing penting bebas lah. Nah, kirim saake-akee nang JTV. Wes koyok ngono mang, probo ngejak sampean kabeh gawe parian. Saiki ceritone iku gombal sapu tangan. Nang kono, ning tini bingung goleki gombal sapu tangan. Gombal iku koyo apa sih? Kok sampe digoleki? Terus ilang nang ndi aku yo gak ngerti. Aku penasaran. Sampean yo penasaran. Ya apa ceritone bengi iki? Ayo didelok bareng-bareng. Koyok ngene ceritone. Iki ngono dolor. Lah musim udan. Akeh daerah sing padha kebak anjiran. Ngenteni uluran tangan teko kaunter mawan bantuan pangan lan obat. Oh, obat. Mulane dolorku kabeh ayo sing waspada. Nek marini musim udan akeh amobat. Penyakit demam berdarah iku sing berbahaya. Mulane ayo sing sregep kerja bakti karo sesama warga. Aku dhewe dolor ya tak kulinakno. Nek ana banyu sing mandeg ya tak elekno. Ana umplung ana blek melumah ya tak kurepno. Dening ana wong wedok melumah ya tak kurepno. Bacu nek pikirku ku wong wedok turu mengkurep ngono pikirku terus mbok ngono lho apa ngono pikirku. Lah kok terus melumah iki mulai ya apa iki? Ayo apa? Aku bos. Anoman teko mana? Pokoke dina iki anomane akeh. Bos. Eh, sokle jeragan. Gagal. Sokle jeragan kikil. Jeragan sokle. Heeh. Mlakune wong soge bos. Ya apa? Seje. Ya apa? Lho. Ya apa? Iso koyo manuk gemuk ngono. Ngono to ae. Adekku penipu muslihat. Heeh. Dadi modele adekku kudu memperhalus ya apa carane tipuane adek gak kebaca oleh. Tapi sadurunge aku dadi penipu. Hmm. Penyanyi, Bos. Kon lho, penyanyi aku. Balik maneh. Eh, kan ana lagune Kopi Dangdut. Kopi Dangdut, Mas. Kalau ku pandang detik bintang nan jauh di sana. Terereret. Lah, ayat ku dengar melodi cinta yang menggema. Terereret. Detak jantungku seakan ikut irama. Cek, cek, ter, ter. Ya, iki koyo dagelan wis pokoke koyo sepel ngono modele. Kon guru-guru. Durung. Ya iki Mbah Anoman. Dudu, Mas.
Anoman. Iki duduk bayi Anoman. Ngeten, iki lancur sale iki. Kenapa kon kaya apa? Iki peple koyo lancur sale. Critane kok bukan lancur sale. Meneng ae ta ana wong tuwa nyandang pengangguk ini kok heran. Lho. Kok beda penampilannya tidak seperti biasanya? Beda ceritanya beda. Sekarang kon mosok gak ngerti. Lah kon tak tugasno ya apa hasil tak gak hasil? Beres. Sasaran sudah ketemu. Aku gak membutuhkan beres, membutuhkan penghasilan. Ngerti lho. Mumpun kuatir. Apa mumpun kuatir? Lho. Bahasa Indonesia mumpun kuatir iku apa? Lho, jangan kuatir. Lho, jangan kuatir iku enak tadi kelo. Lah apa lan sampean? Iki sapa rek? Soke. Lho, koyo gambar terus. Mlakune. Soke, wong soke. Wong soke. Iya, nek mlaku ya apa? Anggotanya. Iya, coba. Mlakune. Iya, iki kaya dolenan sayang anak ngene. Iki sapa iki sapa? Anggota baru. Baru. Iki. Iya. Sokle jerakan kekel. Iku nek kikile payu. Sokle jerakan kekel. Nek gak payu gak ngono. Gak. Sokle jerakan wis ndoprok ngene tok ae. Kula, Pak. Lucu. Anggotanya, Pak. Ya, Pak. Ya, Pak. Lucu. Wong soke, Pak. Kon melok sedina potol sirammu. Ya iki arane. Bebeh. Ya. Kon tak tugasno, ya apa hasil ta enggak? Hasil, Pak. Iso gak iso. Ya, Pak. Iso nomokno sandalku. Loh. Pak. Nek wah. Nek perkara sandal, Pak. Wis urusan rampok kok urusan sandal. Nek lho Pak, iki kok nek berhasil tak tukar sandal sak kontainer kok wis tenang ae. Temen ya? Iya wis tenang. Yeah. Tak ugemi omonganmu. Iya. Sampai kon luput omonganmu. Wis gak anak-anakan kon. Iya beres. Tak iki kon ngono. Kon rugi duwe anak buahku. Ah wis. Anu. Kok sak derenge dadi ngrampok. Kle. Ditutno. Ya, no. Pak, penuh cek ditut nemanku kok ngene ya mlakune. Tak cakon. Nggih, mon kuwat. Berbuat nyapa? Ayo. Sampeyan ngarep apa nduburi? Iya, aku yo ngarep. Nek aku nek nduburi nang kecotol ngene. Nggih. Ayo. Dase. Ah. Ya nurut yo anjane. Loh. Dek. Wadah. Waduh, tumben glamor iki rek wis pendeke. Tepek temenan kene. Ya koma, Cak. Iki mau tak sempat-sempatno, Cak. Lah iya, wis kan janjane kan nduk kene. Iya sih. Terus apa? Aku mau goleki ning kono gak ono, tak goleki. Ndi? Janjane ning prapatan kono mau. Lah apa? Sampo abang ejo ngono. Wis kan aku pengamen jalanan ta ya, Bu. Lah wong janjine sama ning kono. Wis pas nduk kene nggone. Oh, ning kene. Lah ketemu kene kan enak. Ya apa iku? Lho, ketinggal apa maumu? Ngono ta? Heeh. Nek perkara sing tau nek sampekno awakmu jane rumah tangga mbek. Waduh Cak ya apa? Apa? Jenenge rumah tangga wis ana 10 tahun gak duwe anak iku lho Cak ya apa sih Cak? Loh. Aku kok kepengin duwe anak Cak. Gampang nek perkara anak. Lah kok sedaman Cak ya apa? Lah apa sih rek? Oh iku bolone pean. Nek perkara gak memang sebuah rumah tangga kalau tidak punya keturunan itu mesti gak harmonis. Nah, nek perkara iku ae. Aku tanggung jawab. Beres. Ya wis. Heeh. Aja mbujuk. Wis tenang. Bawa dhewek iku. Sopo sing gak tau tak tulungi perkara anake. Mbok aku ya sampean mbujuk. Ya. Aja teman. Goreng ora contone telu lho wis ana. Sapa ae? Lho, wis ana kabeh wis tak gakno yo. Pendek ya, Dek. Apa? Apa iku? Sapu tangan kok ngono sih, Cak? Lho. Ambune. Wah, bikin malu ya. Apa sih Cak iku sing gawe sapu tangan iki? Sapu tangan. Oh, apa iki? Ya, api ini tak buat dijogo. Iku mau gak ana tunggal ta? Gak ana. Lah kok ana wong liwer-liwer njebok kok? Ngawakmu, aku iki wong iki ku spontanitas nek awakmu ngomong ngono tak buat. Wis gak usah ngeramut perkara ngerembuk iku mau apa? Apa sapu gombal iku mau. Apa iku gombal? Sapu tangan. Sing penting sapu tangan kok ngono sih, Cak. Halo saya, perkara anak mau lho saya. Ayo wes saya.